Iki omongane percil, ruwono ge ibu-ibu. Contonen aku iki, sebab aku iso ngomong seperti iki, aku nglakoni dhewe ning omah. Curhat. Aku lho kaya ngene iki nyambut gawe lho duwe dijaluk bojoku jangkrik. Sabar. Kuwi tenan, Bu. Iki ngomong ngene iki sebabe apa? Aku dhewe ning omah yo nglakoni tertindas kaum laki-laki. Sabar, Pak. Aku dhewe nglakoni. Menengo, tapi aku Sabar. aku tak ngomong iki wong Iya, iya. Saya selaku le apa-apa wis padha senenge ya wis ora ngerti unek-unek. Aku kaya ngene iki lho nyambut gawe diguyu wong akeh. Iki mulai lho nek omah dhewe wis diteni apa iki. Ya sing sabar. Dhewe sing genes. Sing sabar. Aku dhewe ya masamu ngene iki masamu atiku jane Kowe ngene iki sing tak wong wedok. Mulane awakmu sing sabar, Pak. Wong wedok yo ngono iku kon njaluk dhuwit tak wong lanang dikon